Rasah duwe cita-cita gemedhe arep ngubah jagat sak isine. Janji iki mbok cicil sakmene kok kedadian ning jaba iki bakal kedadian dhewe kok. Nggih, dadi ora usah sikutan rono rene. Janji kita ini berfokus kepada ajaran pribadi Nusantara. Ibarat itu tadi, ya ibaratnya sampean kok ngurusi iki sing liyane iki bakal kecandak kabeh. Gak usah lingak-linguk kono kene kono enggak. Apapun yang sudah Anda lakukan sekarang, hanya tepono kanthi tenan. Lah, sing darane ikhlas itu kan tujuan Mas. Iya. Sebenarnya. Berarti sebelum sampean mencapai titik yang diarani ikhlas, ikhlas itu artinya seleh atau sumeleh tadi. Itu harus ditempuh dengan beberapa macam laku. Dilatih sedekah, dilatih nek dilarani wong gak nesu. Sampai ketika seperti keris itu ketika terus ditempa, engko dadi dewi. Neng prosesnya suwi. Makanya ikhlas itu menurut saya makomnya tujuan, bukan laku. Nek lakune sabar, lakune latihan bersedekah sarono gunane, latihan nek dilarani wong gak nesu, latihan lilo legowo. Jadi sampean iki ibaratnya urepe ben candak catnyot, nek saben wayah bengi melek sak bengi-bengine nek iso tangi sak esuk-esuk iku jane latihan ikhlas. Karena latihan diperintah karo rasane dhewe. Latihan nek kawit diperintah karo rasane dhewe, diperintah karo rasane dhewe urip ning kedadian sak madya padha iki sampean ora grundel, ora ngedumel. Kuwi jane kan ya dilatih. Agar sampai kepada makom atau dimensi yang namanya ikhlas. Jadi ikhlas itu bukan laku, tapi tujuan, hasil dari laku. Jadi akibat dari sebuah sebab. Nek wong saiki kan salah. Disanggep bahwa ikhlas itu adalah laku. Ya ora iso. Angel, ikhlas itu sudah pencapaian, hasil dari sebab. Jadi ibarat keris, ikhlas itu keris. Nggih, ikhlas itu keris. Tapi sebabnya dadi keris ya mergo enek geni dinggo nempo, enek bahan batu meteor, enek sing gawe. Nah, itu laku-lakunya. Nah, wujud ikhlasnya adalah keris, masterpiece-nya. Jadi ikhlas itu pencapaian. Tujuan ya Mas ya. Tujuan, pencapaian. Bukan laku. Lah soalnya saya gitu kan kita tuh harus berlaku ikhlas. Salah, ikhlas itu laku, pencapaian. Makanya perlu ditempat dan perlu dilatih. Makanya soalnya dilatih kok sedekah. Nah, sedekah terus hari raya kurban diumumin belas sapi wakeh kan itu. Terus akhirnya aku tercantum jenengku lho ya. Cuma wis ora ikhlas. Nggih, jadi tujuannya disuruh berkurban, nggih, berdaksina, nggih, ngowahi mahar dan lain sebagainya itu sebenarnya juga ngelatih untuk itu. Jadi eling-elingin bahwa ikhlas itu pencapaian bukan laku. Ya, ikhlas itu bukan proses. Ikhlas itu hasil daripada proses tertentu. Kinten-kinten seperti itu. Nggih, makanya kan diparingi sak beja-bejane wong sik bejo wong sing eling lawas padha lho. Nggih. Ya kuwi sangune. Daratnya apa ning urip ini gitu lho. Arep enek bencana alam arep apa ya ora apa-apa proyeke urip kok. Sing penting awake dhewe melu ngurip-nguripi. Makanya urip itu kudu urup, eling lan waspada dan berkarya. Rasah duwe cita-cita gemedhe arep ngubah jagat sak isine. Janji iki mbok cicil sakmene kok kedadian ning jaba iki bakal kedadian dhewe kok. Nggih, dadi ora usah sikutan rono rene. Janji kita ini berfokus kepada ajaran pribadi Nusantara. Ibarat itu tadi, ya ibaratnya sampean kok ngurusi iki sing liyane iki bakal kecandak kabeh. Gak usah lingak-linguk kono kene kono enggak. Apapun yang sudah Anda lakukan sekarang, hanya tepono kanthi tenan, kanthi madhep mantep lakonmu sing saiki. Dijalani secara. Lah wong iki gemedhe kok, lagi iso ngopo arek ngubah donya. Nek iso kuwi bangsa negara iki kudu ngene nyapo kan itu. Untuk mengubah sesuatu yang lebih besar itu dimulai dari kecil, wani dadi awakmu dhewe dulu. Makanya satria kang hana tepi laku, madhep mantep. Neng sangune eling lan waspada. Nggih. Eling waspada terhadap godaan serangan pikiran dan hawa nafsu kita sendiri. Sebenarnya ngoten niku. Engko janji sampean saya meneng. Manusia itu tujuannya adalah berkarya, hidup iki. Jadi khalifah itu berkarya. Karya untuk diri sendiri yang akhirnya imbasnya bermanfaat ampasnya untuk orang lain. Gini wong lain ora murumangsani manfaat ya ora apa-apa, tetep mlaku. Wah, urip iki mlaku. Lah, nek kowe ngendhek, kowe mandek, kowe ngersula, kowe wis apati, wis embuh lah ngene lha kuwi sing dosa. Berarti umur dawa orane mara bahaya tuh tergantung dari dirimu sendiri.
Kowe iso kena bencana alam iki mergo kowe dhewe iki wis gak duwe gairah hidup. Akhirnya karo alam iki kae dadi uncalne kae urip wis nang gairah iblas urip kok isine dienggo ngersulot tok ae. Balik mulai ngono to. Akhirnya ujug-ujug serangan jantungan itu. Berarti takdir Terus manusia itu. itu yang menentukan dari diri kita sendiri ya Mas. Kita diberi saham 40%, Gusti 60%. Karena kita diberi free will, kehendak bebas. Lah kowe arep nyapu-nyapu kan ditentokne karo apa yang ada di dalam dirimu. Jenengan iso teko kene sapa sing entokne? Walaupun Tuhan itu punya cetak biru, Anda akan ke sini. Itu kan masih potensi di alam yang tidak terlihat. Tapi isone wujud teko kene kan karena kamu yang ada niat ke sini. Akhirnya sing Gusti ki duwe hak bagian 70%, kawulane di 40%. Mergo kawula ki bagian dari Gusti kuwi, dadi diizinnya sahammu sakmene kan. Perbuatan maksiat itu apakah bagian dari takdir? Sing ndi? Perbuatan maksiat kayak kita berbuat maksiat itu loh, apa itu merupakan suatu takdir atau bagaimana? Ya makanya takdirnya dicipta dewi, karo awake dewi. Tapi kalau khodo dan qadar itu tidak bisa. Itu hak pesten dari pencapaian yang sudah kamu alami. Kalau khodo itu hasil prosesmu selama ini dari kehidupan sebelumnya menurut saya. Iya. Pencapaian karma-karmamu. Nah, qadar itu hukum alam. Lah gak iso diganggu gugat. Ini memang hukum alam diwenang karo Gusti Dewi. Tapi nek takdir itu sesuai dari kapasitas kesadaranmu. Bagaimana kamu mau mencipta realitas. Makanya takdir itu bisa dirubah. Tapi kalau khodo dan qadar tidak bisa dirubah. Makanya takdir wong ngarep maksiat dan sebagainya itu yo ora iso kae terus ana omong aku iso ngene iki mergo nglakoni saka sing gawe urip. Lah kuwi tipis banget. Aku ditakdiri dadi kaya ngene iki mergo sing gawe urip. Lah kuwi tipis banget. Kowe dhewe iki diwehi saham kok ujug-ujug langsung mbok justifikasi wani ngomong nek bahwa nah, akhirnya aku dijadekne apa kuwi alat untuk membenarkan sesuatu no gitu loh. Akhirnya aku nglakoni ngene iki mergo perkara Gusti. Akhirnya kuwi tipis, itu ndak bisa. Akhirnya kamu membenarkan tindakan yang seharusnya tidak dilakukan, akhirnya mbok lakoni mergo kowe ngomong nek iki takdire Gusti ya bedare kowe dhewe sing duweni padahal kowe diparingi saham 40%. Ya. Kadang ada orang hidup itu Mas di ujung dari kecil ya kan sampai tua itu selalu hidupnya itu susah, banyak problem dan lain sebagainya. Apakah itu merupakan bagian dari takdir atau apa? Siji karma. Ya, siji karma. Dia harus datang urip iki kan urusannya mau utang silih ya Mas. Iya. Utang silih gitu. Utang piutang. Saiki nek jenengan melihat bahwa aku tuh berangkat. Iya ya. Nek urip koyo ngene enek wong sing pinggir dalan uripe swara tenanan gitu. Ada wong sing kerja mati-matian tapi yo enek wong sugih sing uripe foya-foya tapi kok menak terus. Bojone akeh, simpenane akeh. Iki piye sebenarnya iki nek didelok? Mosok Gusti iki koyo ngono kuwi. Aku berangkat dari situ. Akhirnya mulai tak golek itu ternyata kuwi jane unduhane pakertine dhewe-dhewe. Gitu Mas. Tapi kehidupan itu selalu memberi kesempatan kamu mau terus bertumbuh membenahi apa malah terjatuh. Wes kuwi tok pilihane. Di dalam kehidupan itu kamu cuma digawani sarwa genep. Perangkat-perangkat yang dipinjamkan Gusti atau semesta. Dan tujuannya kowe iki kon mengelola itu agar kamu bisa mencipta sesuatu duniamu yang baru. Makanya uripe diarani wong sinawang. Sok ngono sing diarani sengsara, ternyata kayu enek sing memilih seperti itu. Walaupun terlepas sadar tidak sadar. Enek sing sadar, enek sing ora sadar. Ya. Sing ora sadar itu karena dia terlalu mengikuti standar hukum aturan setempat. Masyarakat setempat, rakyat setempat, ajaran tertentu, ideologi tertentu. Maka manusia itu lebih memilih mengikuti bentuk-bentuk pengidentitasan melalui ideologi, keyakinan, dan aturan yang dibuat oleh mayoritas. Berarti kan gak sadar. Jadi dia itu mengikuti ombyake kahanan. Tapi ada sukma sing sadar. Ketika sadar tuh, misalnya kula ngeten nggih. Niki nek balik ilmu Jawa nggih. Zaman biyene kuwi aku ki wis ngenyangi urip enak. Aku wis ibaratnya wis mencapai titik tertentu dalam kesadaran. Neng ada sesuatu bagian aku urung iso bagaimana iso ngerasake ya iso ngerasake penderitaane wong-wong neng kolong jembatan dan lain sebagainya. Seorang pemimpin misalnya arep dadi pemimpin itu ben jujur dia amanah iki piye.
Jadi pas meditasi arep mendekati kematian ini, dia sudah memprogram dirinya, so aku nek dilairnya aku tak milih dadi wong melarat. Sinau dek arepe. Sinau tentang software. Akhirnya nitis, non sewu ya, gadang-gadang ngomong Satrio Piningit. Akhirnya Satrio Piningit ini nitis dilairnya neng urepe wong melarat, anak tukang kayu, pinggir lereng gunung, kan mesti gitu. Satria-satria atau raja-raja itu digambarnya kelahirannya ngono kuwi. Itu kan sebuah perasa bahwa raja sing jujur, raja sing amanah itu harus melalui dinamika tempaan yang berat. Akhirnya ketika dilahirno dadi wong melarat, dhek roh rasane dadi wong ra duwe iki kaya ngono. Akhirnya dadi pemimpin sok ketika dilahirne meneh. Itu lebih amanah. Kira-kira nih ngoten Mas. Ya jadi enek sing sadar karo enek sing ora sadar. Nah, kuwi nek menurut Jawa. Misalnya aku iki yo iso uga jelasne kaya ngene iki mergo aku wis pernah ngalami dinamika yang pernah dialami orang, iso uga gitu. Zaman dulu nih. Jenengan saiki iso duwe krentek seneng belajar kejawen iki mbiyen wis pernah nempuh itu. Nek ora gak mungkin. Ora enek bibite yo, ora enek datane kok. Kadang ana kok piye jenenge ora seneng ya ora seneng gitu. Nah, apakah karma itu dari diri kita sendiri atau dari orang tua, Mas? Iya maksudnya gitu. Nah, karma kan ada hukum karma kan. Nah, itu kan ada karma itu udah kadang yang mengatakan ini karma dari orang tua, ya kan? Iya. Nah, orang itu hidupnya susah. Memang bener dulu orang tuanya tuh begini, nah, makanya sekarang anaknya susah gitu. Nah, kan banyak yang persepsi seperti itu. Nah, Mas, betul. Sendiri, karma aku itu sendiri menyetujui pemahaman yang itu. Karena kan ada wong ngomong lho, kok penake itu lho sing ngenyangi ora penak ki wong tuane. Maksudnya sing ngenyangi menak ki wong tuane. Wong tuane misalnya dadi pejabat terus korupsi terus ngapusi wong kan gitu loh. Kok sampai teko anak putune sing nglakoni sengsarane wong tuane. Iya. Nek menurut saya lihat anak karo putu itu kan mambu getih. Nggih, itu terah. Kenapa dia ikut sengsara? Lah saiki nek getih sing mengalir kepada anak cucu itu sik kegawan rekaman reget. Ya otomatis sukma sing manjing ning jero getih anak putu iki melu sengsara mergo getih reget. Mergo masih ada terah dan darah. Lah memori ini kan ya tetep ngalir ning kono kuwi. Makanya ada RNA DNA. Itu nek menurut saya. Tetap anak putu bertanggung jawab. Makanya aja sembrono. Ya kecuali engko kaya jenengan ngerti aku tak dadi penjahat. Neng aku tak orang milih rabi. Mergo ngerti suatu ketika aku nyengsarane anak putuku. Iya gak malah apik. Itu malah satrio tenanan gitu ya. Tapi nek milih rabi siap-siap. Karena ketika mengalir dengan darah daging kan gitu. Darah dan daging yang mengalir di anak cucumu itu ya kamu. Maka ada sedikit walaupun 20% atau 10% itu ada rasa pangrasamu. Ada caramu menyercapi rasa asin, ada cara mendengarkan, ada apa. Kan 20-30% wis mlebu ning kono. Otomatis kowe melu keseksa no. Nggih. Walaupun belum sukmanya yang secara utuh masuk, tapi rasa rumongsane wis ketut ning getih sing reget itu tadi. Karena anak cucu itu juga hasil pengembangan dari diri kita toh. Iya. Kira-kira hukumnya ngono kuwi. Tapi nek ada orang memahami bahwa itu enggak adil. Masa anak putune gak melu meruhi kok wong tuane sing kelakuane ora bener kok anak putune melok sengsara. Ya. Gitu. Tapi nek paham sing sebaliknya no disetujui. Lah lek gapleki menungso. Misalnya paham sebaliknya, wah tanah kae wong tuane rekoso bakal penak kanggo anak putune. Lah kan seperti itu. Lah nek iso ya kudu fair loro-lorone. Nek pas wong tuane sing nglakoni elek ya kudu anak putune lah. Karena pemahaman iki wong itu selalu golek sing apik-apik gitu loh. Dadi nek ndelok aku ki rekoso Mas, muga-muga anak putuku ben dadi ngono diiyani ya kuwi bener nek kuwi. Tapi nek ngomone aku dadi kaya ngene tak iso anak putuku aja nglakoni ngene. Lah dua pemahaman kan akhirnya jadi berbeda. Jane kuwi padha. Nek omong ku tanah mbah-mbah mbiyen wong rekoso zaman perjuangan iki dipelani betah luwe betah melek diuber para penjajah. Ya nek saiki anak-anake tiba mukti tiba ngenyangi penak ya mah tanah sak semanu sak mestine. Kuwi zaman mbiyen prihatine mbah-mbah nalika dikiter kena PKI, kena londo urip nang alas diriwani kecekri ra iso mangan, berarti anak engko sing ngunduh gitu. Tapi sebaliknya nek mbah-mbah mbiyen ki nglakoni sing ora bener, mangan duwite rakyat, mangan hake wong liya dan lain sebagainya, anaknya tetap ngenyangi. Itu hukum yang sama. Karena teorinya adalah nek menurut saya, karena DNA itu turun temurun melalui keturunan. Kecuali kowe milih madat, kowe wani nglakoni bajingan,
mari nglakoni dadi durjana ning bar kuwi aku sadar iku daripada nurun ning anakku mending aku ora rapi.